Wah, bro, Pak Wo, kepriye iki Pak Wo? Tanggal 7 Pak Wo. Mbut gawe ya gorong oleh opahe karo majikane Pak Wo. Priye maneh? Warung ngendi mbangane Pak Wo sing oleh dutangi mbakoe Pak Wo, nggo mut-mut lambe. Karo panutang Royco Pak Wo, sesaset mengono nggo kae ngrombyang lengguk ngono. Mauke methet lengguk nang klamping nggon tanggane mengkono mlayan nggo ulu-ulu segu, nggo lawuh segu timbang sego putih wawaran Pak Wo. Lah kepriye Pak Wo? Wayah-wayah rendeng udan ing Recis kaya ngene iki nek ora sakanane iki ora usah mecik Pak Wo mangan ki. Wayah rendeng ki. Wayah rendenge mangan ki sakanane temenan aja mecik. Pokoke iki ana lengguk ya gelut lengguk. Ana godhong poong ya digelut godhong pohong kaya ngono. Ana sirana ya gemos sirana ngono pokoke singgahne apa iki sakanane temenan Pak Wo, yakin tempo rendenge mangan ke ora usah mecik. Gelut sakanane pun ana godhong pohong gelut godhong pohong, ana lengguk ya gelut lengguk ngono. Ana sirana ya gemos sirana ngono pokoke temenan. Mecek ya lebar ana sida wong mae kumat temenan Pak Wo. Daripada mae kumat sukapan kepriye nyical. Suka sakanane gelut gemos timbangan bingung tempo udan Recis yang ini